susu wong metu-metu mbok leh info Ngopi-ngopi, Bos. Wae, lalu dia ngono. Iki jagung kok yo mlenuk-mlenuk iki. Lah, Kaya bakule nek iki. manis. Mbak ke ya. Ya tak tunggokke. Piroan siji iki? Kalau takon 7.000. Tak tinggal lunga Dek. Siap. Dek, ye, aku jagunge. Jagunge piran, Lek? Iki jagungnya 50.000, Bos, sak bungkuse. Lah kok larang temen. Oh, larang, Bos. Iki jagung gek longko gelem ora? Ya wis ora apa-apa. Ya sih, loro 1.000. Yo. Ya, Ya. rasa kesan biarang. Iki Bos, payu loro mau 14.000 toh? Ya, lah. Ya, ya. Ya. Metu deloke lah duit 86.000 weh jan mantep iki.